pitukaken kala wingi menika bab ingkang yata-yatraipun panjenengan sing ical. Lah menika nggih. Niku enten kalih icale yatra sing kula bahas niki mboten ical umum, enten sing gadah pesugihan. Termasuk sing ical-ical kala wingi menika ternyata enten hubungane tasik setunggal tiang termasuk dukune. Jadi beberapa orang dukune setunggal. Lah niku nggih. Alhamdulillahirabbil alamin Allah maringi ilmu ten kula. Nek singen umum ilang yatraipun panjenengan niku tuyul sing nyolong niku leres bener. Tuyul niku kalian dukune lek jaman singen perjanjiane sing estri didadosaken tumbal. Napa dikongkon nyusui. Lah niku tuyul. Sing estri dadosaken tumbal perjanjian kali dukune, sing estri dikengken nyusui. Lah aja ngomong lek gak ada susu aku ya apa jare. Lho, aja mas, aja diterusno ngono. Nggih, mboten guyon. Niku atas-atas panjenengan. Lah niku lek mendhet 1 lembar. Singen niku. Nggih, ngertos. Dadi perjanjiane tiyang ingkang damel pesugihan lek tuyul niku sing estri nyusoni. Ah niku ngoten. Sing lanang nggih pun perjanjian yok napa malih. Lah niku. Lah lek sing sakniki sing modern mboten tuyul malih sakniki, wujud kewan-kewan ingkang sing elek-elek menika bacul, asu, umume di TV, babi ngoten menika. Lah niku mendhete yatraipun panjenengan mboten dipendhet. Mboten dieker-eker, mboten diitung-itung, mboten mung ditingali mawon. Niku mongko ical. Niku masih sampean wadahi napa mawon saged. Tapi lek tiyang iman menapa malih panjenengan pun gadah istiqomah niki ten niki mboten kula wingi mung diparingi semerap, diparingi semerape niku nggih elmune niki. Lah lek sing kados niku napa perjanjiane kalih dukune niku awake sing didamel sarana menawi kenging digepuk ten tiyang pinter lek ancene kena mripate wonge nggih picek. Lek kenging sikile nggih dingklang tiyange. Niku tiyange nggadhahi kamar khusus untuk melakukan niku wau. Nggih, beda kalian tuyul nggih nika wau sing estri didamel kurbane menika sampai nyusui menika. Lah lek niki mboten. Lek enten tiyang sing pinter ngertos moko nggih lek sampai kenek nggih niku wau tiyange dados cacat. Nah niku enten kaitane Mbak Farid nggih. Satu perguruan tiyange niki kalih sing nggodha-nggodha wingine menika. Kula pun mboten sabar winginane nggih wis menika niku urusanipun kula. Moko panjenengan kula paringi ilmu sak benere hake ilmune Allah. Lek panjenengan gadhahi yatra ilang mawon senajan panjenengan mboten diketingali wujude napa sing mendhet, namung panjenengan diparingi rasa wuluh duwe sampean ten dicok ngadeg niku sampean pekaken sapu duk, sapu korek nika. Sampean gerpasaken sambil sampean napa sing isone maca ayat-ayate Allah sampean awur. Kalian sapu korek niku. Sapu korek niku saking ketinggalan sapu sebenarnya niku sapu jagat niku. Saking diwujudaken sapu korek mongko menika nggih damel persen-persen menika. Lah niku sampean waca saisone sampean mboten enten wirid sing khusus senajan sampean mboten ketinggal tapi sampean diparingi rasa gawane mulai lahir. Dadi panjenengan lek enten makhluk lintu sing makhluk kajenge nolong-nolong menika sing ganggu-ganggu sampean termasuk jin menika sampean gepuk awur. Sak tepake wis. Sampai solawati lek kena mripate nggih niku wau sampai dijak lek kena sukuwe sampai tiyange ngoten menika. Nggih, nah niki mudah mawon wis ora usah darani nika niki sepenting sampean sak niki gadah ilmune.
gadah ilmune mudah ternyata enggak usah takon rono, enggak usah takon rene. Karena panjenengan tiang Indonesia, tiang Jawa nggih manut mawon mung sekedar dadi sarana yatra sampean paringi kaca, sampean paringi napa Mas? Lombok rambut terus apa malih? Nggih niku nggih termasuk niku nggih ajaran boten syirik mung dados sarana mawon. Lah niku nggih sampean paringi ngoten. Sampeyan paringi lombok ngoten menika tapi sesungguhnya panjenengan ten Allah mulai lahir pun digawaken lek jikoke sampean mengkorok yatrae sampean sering ical pas enak sampean tilem rasa pasti sampean krasa napa malih sampean di nggadahi istiqomah jamaah ingkang istiqomah ten mriki. Dadi sampean gepuk ngawur wis kalian sapu korek niku. Sampeyan sholawat sak temenane. Nggih, ngoten nggih lek kula piyambak niku urusan kula, tapi Allah maringi kula ketinggalan, nggih alhamdulillah kula saged nyampeaken sing sak benere wujud kewan, bajul menika bajul mboten merangkang niku, ngadeg. Ha ngoten niku. Sanes buaya buntung sanes. Niku bajul mboten beruntung ten kanggone sampean nyolong-nyolong duit sampean, nyolong-nyolong sampean sora-sora nabung digelok mboten nenten. Lah niku nggih cukup sampean imani sholawat menika sampean gerpasaken mangke sholawatipun panjenengan diganti bacaan lintune nggih niku napa kendhakipun Allah sing jelas sampean maca ayatipun Allah ngoten nggih kados semrap nggih lek tuyul nika nyusoni lek niku wau sing wujud-wujud kados ngoten meniku awake kiyambak ingkang dados sarana nggih pun ngertos napa malih dados tiyang setunggal Mbak Mas Diman kasihan. Berarti rogone bersemayam di kamar. Nggih, fisike. Lagi ketika dia bereaksi fisiknya bersemayam di kamar khusus. Nggih, fisike enten mriku meneng tok termasuk enggak ada kamar sing peteng. Sing termasuk ten mriku enten sesajen-sesajen. Nggih, termasuk sesajen sing haram nggih niku. Sanes sesajen sing ditedha menika mboten napa-napa niku Mas. Lah niku lho. Kudu saged mbedakaken fisike ten lebete kamar niku sifat angkara murkae wujudna kali perjanjiane makhluk niku wau akhir wujud ingkang tiyang semerap diparingi semerap dhateng Allah semerap wujude. Lah niku nggih termasuk wujud-wujud sing digambaraken nggih kewan-kewan ingkang bengis ingkang jahat menika. Satosipun ngertos ilmune mudah mawon lek anjene sampean napa niku ngoten wis nggih enten kaline wis sampean sedya penebah mawon. Nggih sampean sedia penebah enten sampinge sampean mawon. Lek anu penebah nggih kae lepuk lamuk ngoten mawon. Tapi lek yatra sampean kados kata-kata sing ical ngoten nggih sampean siapaken. Sampean tilem sampean salap sampinge sampean. Menawi jithake sampeyan langsung mengkorok niku ten mriku. Sampai nawur niku kenging-kenging mangke. Napa malih? Pun ngeten, Mbak. Wis iku sak perguruan Mas satu orang. Nggih. Wis muga-muga sedanten menika mung niki dados ilmune mawon. Muga-muga griyanipun panjenengan dislametaken dhateng Allah, dilindungi dhateng Allah. Panjenengan ten mriki nggadahi istiqomah sing pasrah diri ten Allah. Nggih cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.